Kaya mambengi lho sak jengklengan sak yuta. Ning netes e, Kang. Netes e. Ayo bejani kanca-kanca. Kowe ra njaluk Mesakake. ayo Didum sak kanca. 6 jengklengan ana sing Pak asmane Pak Prapto nyawer 6 jengklengan ya 6 juta. Wo. Sinden suarane apik ping 3 ya 3 juta. Kowe lah saking senenge. Heeh. Aku nek dinengke sewengi iso 50 juta kok. Wo. Oh to. Wis rasah wae ya Gong rasah. Iya, mangga. Kanca-kanca ya isih semangat terus pokoke ora semangat piye terus. Ha iya. Ketok ya kaya wis lungkrah-lungkrah. Save tenaga. Tegese save tenaga ki simpan tenaga baik-baik. Ngetoke aja cul kabeh. Mbok sithik. Ngono ya, Gong. Heeh. Tak hitung isih 25 dina. Wah. 25 ya Oktober iki selawe, November iki nek ora ping 28 ya ping 27. Weh, Desember ping 20 ana. Bar kuwi terus. Wah, jan kaya ora weruh kahanan pemandangan ya. Mulane nek dong Bali esuk kae terus pit-pitan. Dadi weruh pemandangan. Pit-pitan liwat pasar. Oke, ibu-ibu do belanja. Ameng ibu-ibu do belanja kok. Senenge ra jamah. Weh, aku sok senenge ngono. Anteng wong turu. Ana sing bar nabu ya ngong sedakep set.
Wah gremune ana swara duduk-duduk drentak dendentah ning slep. Ngono kuwi biasa. Nek sing ora angel iso dienggo nglimpekke ya sinden. Sing ngomong sapa? Wingi nganti kaya ana gerdu arep rubuh kok. Sinden kemulan linggang kok doyong ireng ngene iki wis. Wah nek ora ditadai Satpol PP mbah. Mbah. Manggung pelok barang ya terus. Wah ya cocok ngombe dang panas. Terus dasare paling ora ya ngedep martabak. Wah. Piye bayanganmu Reng? Wah cocok banget to ya. Martabak jerone ndok kebu. Ndok kebu jengkulmu atos ora. Anu maksude sing bunder ndok bebek. Wah dioblak disajikan set. Cokot martabake temel terus loloi lombok ceplus megap-megap wae seruput wedang uwuh. Wah jerone plastik tok seruput nyetel radio ceklik emben was kaya wong merdeka. Iya lenggah dasare neng pendopo. Waduh joglo ukir wes kok tak kira nyeluk aku muni mas aku ya aku ya ngono bol nyeluk sing gawa iya ngawur awang kuwi seksi konsumsi nyelok kancane kok muni he piye ayo aku lagi madhep rene kok mas ngono aku ngono ra sengaja iki ya Pak Sadat ya ora nguci wani. Wah iya uguane prasmanan sore bengi diantem bakso. Waduh. Iki lagi tengah wengi gara-gara wis ditoni kopi. Walah. Iki rencana sesuk ya wedang uwuh kok, Tru. Oh iya syukur. Lagi disaponi. Pancal mencrat kowe lah. Ayo mangga. Pakan ana mandang tak tertundeng tu. Wah, kendange. Ora kesel ya sing kendang terus. Wo jamune. Nganggo jamu to. Lho mula sing kendang ki nek esuk ora tau turu. Kuwi jamu. Aku ngerti jamune. Apa? Cabe puyer. Cabe puter to, cabe puter. Kudu diputer. Nganti Gusti iki tak usul karo aku lho. Mas mbok sing ngendhan Mas Mantri niku dipadoske ganti mesakake ngono. Wah nek ana selor sewengi nakale ra jaman-jaman. Pun mboten sasel mawon.
lambene iki nek mengo nganggo aturan. Bola bali nganggo mandeg. Oe wah, saking semangat kowe nganti ra manut iramaku. Bola bali nganggo mandeg. Oe wah. Wah, ngono medun ngono kok. Rugi. Wis mandeg tinggal medun aja loko. Iso tinggal lunga tenan. Ya kan. Iya kepadake. Mandeg ya wis nang kono wae rasane ngono. Ora dinteke gelis e. Ha iya. Rugi. Ora ana kok. Saiki ora guyu meng nyuwara. Oh, men ketok nek melek. Heeh. Ngono kuwi. Deloken matane rak merem. Ha iya. Iya. Nena. Wis terserah kono kowe. Siapa? Rasmi. Rasmi apa resmi? Rasmi. Oh resmi. Wis resmi kok. Kromo sate. Rasmi. Kromo kasan. Bawani raga bawani nomen penak sakit lagi penak-penake heeh tumlawung wah ya ngono kuwi nek ngabari sinden iki sing tepat ngono kuwi ayo bersih desa iku tut manggung ora bersih desa ya oh iya ya kok tekan bersih desa ya ah kowe iki ngene ora yo ya bapak ayo apa gunjing miring lho kok slindro sidane napa Pak sidane tumlawung kemayu saiki ayu iki sidane napa Pak ngono meng muni pake pindho saploe nginep hotel Melati wingi kok hotel Melati to ah bojomu sing ngomong kok hotel Melati ya hotel Melati kapan maksudnya hotel Melati iki hotel cekirimis iki lho mesti adus nggo ember ya ora ya nggo shower ya shower apa Melati kok shower men didiani ember banyune separo kae ayo sing RKI iki saka Semarang bablas ning Solo iki ora mulih kuwi karo bojone nginep ning hotel aku kok lemune hotele kok elek cilik aja ale Pak kulinane bojone mbiyen ngono nek arep sing larang ki wong nyemejet lift ra iso. Heeh. Piye lek arep iso? Ami numpak lift kok ra iso. Weh, bojone ayu ki lift didodok kok. Ora buka-buka terus didok-dok lho. Iki dipejet tak kok didodok ora. Ya radong saking desane. Heeh.
Are dipejet iki dicit ngono tutu medun ceklek munggah ngono ae. Nomere ya ora dong, lantai pira ya ora dong. Heeh. Wong dimuni lantai 10 kok sik ditung tegele. Oh. Ciro lupa monem tuwa lo songo sebelah kene iki berarti kene kamare. Kamare wong e. Ah iya. Ya ora dong kok ya. Yuk. Tumlawong. Yen dasih datan ketemu. Nek marsih mah ketemu. Ha iya. Wong ketara kok. Anggere go mlaku krupyuk ngono. Genah dheke. Sing marai mangkel nek kenggonan penyakit ra iso merem truk. Wah, wis marai emosi. Awake kesel nglikar ming sak jam wis ngelilir wis ra iso turu meneh. Mongko begini sing nyambut gawe. Wus, apa-apa tak amuk. Wah iya. Pembantuku takon bali. Bareng dhek bali aku bingung. Ha iya sing gawe wedang sapa ah? Wis wae sarwa emosi kok. Ayo ngombe CTM. Obat tidur lho, Gong. Hah? Obat tidur. Mesake. Mbok digugah. Trembelane iki. Hak tonyone iki. Ya. Si Raja Rimba. Wong bagus kok si Raja Rimba iki piye? Citra. Iki nyeritake nganu ya ring apa Prana Citra karo Rara Mendat mendat ora Rena wangi datan nendra ya Truk. Engko terakhir nyanyi anu ya. Mendat mentul. Moh. Sing tengah ana ireng. Ngene lho. Asik. Babau. Oh, lagu mbiyen. Lah babau. Du enak.
Aduh genduk kok meneng wae. Enggal apono. Ayo enggal wiwiti meneh. Has. Tembang ngono japalku. Nembang iki sinom, mijil ketoprak. Lho, mijil ludruk. Oh, sapenake dhewe mentat-mentul. Dohlah wong bagus. Ya, dikambati terus. Ya. Risi Kur. Wah, kok oleh kepenak banget. Risi risan telo ganduk lakae si ganduk ya neno ya dinteke Mbak Ayu wangi ya mas kudu nyuklang manggung iki ora kono ora kene anggere muni tur gamelane ling ngiringi ya apik suarane sindene ya kepenak wah wis dadine ya mesti apik tur kepenak lah iya lho Bagong ling ngematke nganti ora sadar mripate nganti mendonong
cangkeme ora obah. Gong. Gong. Kok ya isa-isane nglakoni lho, Rek. Nek kudune wong ngadeg iki turu mesti ambruk. Awang telapakane kaya triplek sak lembar ngono kok. Jumbar banget ngono kok. Lek arep ambruk kowe piye? Wah, jane ya bangeten. Waduh. Kaya penak banget turu ya. Ha ya empuk karang ya sajake kesel tenan bocah iki. Sik to yem. Lho. Oh, ngelindur. Ngelindur. Ora ana apa-apa kok muni sik to yem. Ora ngene iki. Oh. Kowe madhep rono. Wireng ndak selak omongane kaya tekan ndi-ndi. Wong lindur ki ora krasa nek omongane saya traca. Getakan ku ndak selak ora eling kuwi. Oh, panjen setan lan iki mesti. Wah, wis ora. Apik tenan. Lagune apa, Gong? Konyong-konyong koder. Konyong-konyong dengermu mlocot ki ora. Jenenge mau kutut manggung medun kuda nyungklang dikambati nganggo ris-risan tela. Aku pas tekan ris-risan tela ngono maklap kaya ora sadar itu. Ah iya, tekan seprene iki. Wis suwe? Oh wis. Jangan ora ana sing gugah, isin aku. Ora perkara isin. Kuwi bangeten ora ana tepi kewajiban kaya ngono kuwi.